Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Qatadah dan riwayatake saking Sayyidina Abi Qatadah. An Abi Qatadah dan riwayatake saking Sayyidina Abi Qatadah anin Nabi riwayat saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa annahu sak temene Kanjeng Nabi? Apa annahu sak temene Kanjeng Nabi iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi? Apa annahu sak temene Kanjeng Nabi ku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat idza bala. Idza bala ing dalem nalikane nguyuh. Yo. Nah, iya. Sapa ahadukum salah siji sira kabeh ketika kalian semua nguyuh wingi sampai ono nang Kudus iku gegeran perang uyuh. Ono. Lah, kan ada enek memang perang uyuh tadi. Terus dibubarne polisi pas wayah sahur. Lha, sampean golek nang berita ono. Iku perang uyuh iku terus dibubarno polisi. Fala ya'khudhanna mongko aja ngalap temen sapa ahad. Fala ya'khudhanna mongko aja ngalap temen sapa ahad. Zakarahu ing zakare ahad. Fala ya'khudhanna mongko aja ngalap temen sapa ahad zakarahu ing zakare ahad. Biyaminihi kelawan tangan tengene ahad. Biyaminihi kelawan tangan tengene ahad. Ketika kok nguyuh iku aja ndemek kelamin dengan tangan kanan. Wala yastanjilan aja cewek sapa ahad. Wala yastanjilan aja cewek sapa ahad biyaminihi kelawan tangan tengene ahad. Ketika cewek ya aja nggo tangan-tangan. Nggo tangan-tangan. Wala yatanafasu. Lan aja ambekan sapa ahad. Wala yatanafasu lan aja ambekan sapa ahad fil ina'i ing dalam wadah. Wala yatanafasu lan aja ambekan sapa ahad fil ina'i ing dalam wadah. Maksudnya apa aja ambekan yang wadah ketika dhewe ngombe. Ketika ngombe niku aja ambekan yang wadah. Nah itu. Mergo napa? Ketika seseorang iku ambekan iku menarik oksigen terus mengeluarkan apa? Karbon dioksida. Iku ngendikan Kanjeng Nabi ngoten. Ane aja nguyuh karo apa aja nyekel nggo tangan tengen. Terus nek iso aja disawang kelamine. Makane Al Khalifatul Awalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Liyane radhiyallahu kabeh nek sing Sayyidina Ali iku apa karramallahu wajhah. Iku ada dua alasan. Alasan pertama ngendikane ning kitab Sirajul Talibin, alasan pertama kenapa Sayyidina Ali iku gelare karramallahu wajhah. Mergo sing pertama Sayyidina Ali iku ndak pernah musyrik. Jadi Sayyidina Ali iku nggak pernah temriku nyembah berhala niku gak Sayyidina Ali mboten pernah. Kecilik gak tau nyembah berhala. Jadi disebut karramallahu wajhah. Gelare karramallahu wajhah. Terus alasan kedua karena napa Sayyidina Ali tidak pernah melihat kelamine. Jadi nyun sewu Sayyidina Ali gak nate ningali zakare mboten nate. Nah iku. Kula nggih mboten nate Pak ningali dubur karuan aku dhewe gak tau. Kok iso? Nah, kan gak iso. Ah iku nggih, aja dideloki, nek iso aja didelok lah wis pamane pas nguyuh ngoten niku kan carane istiqra wis ngertos to nggih. Bagi laki-laki dan perempuan carane nguyuh ndodoke sak baratane kan wis pernah ngaji. Lah iku terus aja disowang-sawang. Mas aku kok mundak dina mundak anu ngono aku. Mundak ganteng. Nah iku harus dilus-lus lah lek kapan kowe kanggone. Lah iku Ra usah di ngono wis pokoke wis dipluruti ngoten niku nek wong lanang. Wis 30 tahun nggih nguyuh tok. Lah sakno Dik. Iku aja wis pokoke nggo didemok tok gak apa-apa tapi aja didelok. Mergo apa makruh nggih, makruh ketika temriku alat kelamin niku dicekel nggo tangan tengen, mbok lanang mbok wadon niku makruh. Makruh. Delok ya padha makruh, aja didelok. Tepane pas nyukur ngoten niku Pak. Pas barbershop ngoten niku pripun?
Ya aja didelok wis dikira-kira kan ya iso ngrasakne to nggih. Iso ngrasakne pas nyukur iku lho 40 dina pisan dicukur. Oh iki wis ndak ganteng ngono. Iku. Iku nek wong lanang ngono wae tok ora tau roh. Ah, roh bentuke. Apa? Iso ngira-ngira tok tapi gak tau roh. An Abi Hurairah dan riwayatake saking Sayyidina Abi Hurairah. Ani Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa anna rajulan sak temene wong lanang? Apa anna rajulan sak temene wong lanang iku ro'a weruh sapa rajulan? Apa anna rajulan sak temene wong lanang iku ro'a weruh sapa rajulan kalban ing anjing asu. Kalban ing asu. Yakulu kang mangan apa kalban? Yakulu kang mangan apa kalban astara ing lebu. Yakulu kang mangan apa kalban astara ing lebu minal atasyi krana ngelak. Minal atasyi krana ngelak. Fa akhadha nuli ngalap sapa ar-rajul wong lanang. Fa akhadha nuli ngalap sapa ar-rajul wong lanang khufahu ing muzae rajul. Fa akhadha nuli ngalap sapa ar-rajul wong lanang khufahu ing muzae rajul. Paja'ala nuli tumandang sapa rajulan. Rajul. Paja'ala nuli tumandang sapa rajul iku yaghrifu nyawuk sapa rajul. Iku yaghrifu nyawuk sapa rajul lahu krana kalban. Lahu krana kalban bihi kelawan khuffahu. Bi kelawan khufahu hatta arwahu sehingga nyegerake sapa rajul ing kalban hatta arwahu sehingga nyegerake sapa rajul ing kalban fasyakara nuli males sapa Allah Gusti Allah fasyakara nuli males sapa Allah Gusti Allah lahu maring rajul fa'adkhalahu nuli nglebokake sapa Allah ing rajul Fadkhalau nuli nglebokake sapa Allah ing rajul al-jannata ing surga. Fadkhalau nuli nglebokake sapa Allah ing rajul al-jannata ing surga. Nah, dadi teng mriku niku apa? Iki hadis tentang ada seseorang laki-laki teng mriku niku pas wayah mlaku-mlaku terus ana sing jenenge napa? Asu. Ana asu ning pinggir dalan. Asu tenanan iki, duduk wong sing kelakuane kaya ana asu ning pinggir dalan maten-maten sing karo maem monggo gak apa-apa karo mangan. Biasa nyuwantui ngono. Lah, gak apa-apa sing karo mangan karo gak sae sing karo aku biasa wae. Biasa wae. Agar maem ngono ae tenan. Arep krosek-krosek isin. Ae sangger dimangan ngono ae. Pokok dinikmati lah ngaji dinikmati. Wong maksiat wae do ngrasakne nikmat mosok ngaji gak ngrasakno nikmat ngono lho. Wong maksiate saiki do ngrasakno nikmat mosok ade ngaji kok gak ngrasakno nikmat iku berarti hati kita yang perlu didandani kan. Lah iku dadi terus ana wong lanang ndek kono iku mlaku-mlaku. Terus ana asu ning pinggir dalan. Lha iku asune ngelak, terus mangan lebu. Mangan lebu, wis ngelak mangan lebu pisan wis mundak ngelak ya. Ya mbuh asu ya ngono kuwi. Jan asu kok. Lah jan asu dadi kan yo gak ndakal asu. Wis mari ngono wong lanang ki mau mesakne asu kuwi mau terus akhire khuf iku cara dhisik koyo cara saiki koyo sepatu ngoten lho. Sepatu koyo kulit rapet. Sangka sepatune iki mah mari golek banyu terus diombekno ning asu. Gara-gara kuwi mau wong lanang ki mau dilebokne surga. Wah, hadise sahih. Wah, berarti ana neh cerita liya ana sing apa PSK ya kok teh melon. Ana PSK teng mriku apa pas mlaku-mlaku ya ketemu asu, PSK padahal. Balik kok kerja. Lah kerjane PSK kan ngoten niku. Lah iku mari ngono ketemu asu terus sepatune dicopot, asune pas iku ngelak, sepatune dicopot mari ngono terus golek banyu terus diombekno ning asu ki mau. Iku dilebokne surga PSK. Gara-gara iku. Tapi sangka hadis-hadis ngeten iki, iku ya ora iso gak kena dipahami secara letterek lho nggih, dalam artian wah iku ndadi ning kono ngombeni asu sitok. Aku ngopeni asu 10 mari tak ora trimo tak ombeni, tak dusi ben dina. Ben mlebu surga. Ya iku ya urung karuan. Ya ora mesti ngoten lho, ora mesti tergantung Gusti Allah. Terus aku sing ngingoni asu lah iku hadise sahih ning kono ana wong ngombeni asu mlebu surga. Wis aku tak golek asu 50 ngono mari terus tak ingoni terus tak dusi walah wis tak dandani wis tak
makeup artis bareng. Wis mari ngono terus tak mulyakno lah. Dadi aku ben mlebu surga iku gak iso. Lah mergo apa? Wong ngingu asu iku nang hadis Kanjeng Nabi wala tadkhulul malaikatu fi baitin fihi kal. Dadi ning kono iku nek paman enak wong ngingu asu, malaikat iku gak gelem mlebu. Malaikat rahmat itu ya. Malaikat rahmat, malaikat sing ngedum-endum rahmat, malaikat sing ngedumne kasih sayang Allah iku gak mlebu ning omah-omah sing ning kono ana asu. Nek malaikat Israil bangga, gak mlebu. Gak mlebu nek malaikat Israil. Tapi nek malaikat rahmat mboten. Lah ngingoni asu niku pareng apa mboten, Pak? Ngingoni asu. Lah nek ngingoni asu niku nek carane ning apa iku ning mungin insyaallah ya, ning mungin iku oleh. Pareng ngingoni asu pareng tapi dengan dua syarat, li syaidin karo li haitsin. Dadi ning kono iku ngingoni asu ki oleh siji pertama li syaidin krana untuk berburu. Iki buru wong sing misal kaya polisi ngingoni asu. Iku kan kanggo buru. Makanya kan ono to polisi asu kan ana. Maksudnya iki polisi sing ning kono ora wong tapi asu. Ngono lho maksude ya wis tak paham. Truk gitu ya. Allah, lha ya. Iku oleh mergo mburu sing kedua napa li hifdzil mal. Li hifdzil mal. Nek sing beburu iku memang ning kitab Nawadir iku ana keterangan. Dadi semisal adewe duwe asu nek kono kanggo buru. Iku ning kitab Nawadir iku ana keterangan. Ana cerita ya kok keterangan. Mergo kitab Nawadir iku isine cerita kabeh. Ning kitab Nawadir iku ana cerita yaiku apa pas zaman dhisik. Zaman dahulu kala iku ana wong lanang duwe bojo wedok. Lah mergo ning Jerman iku ana wong lanang duwe bojo lanang ya ana. Ana wong lanang terus mari ngono malih dadi wedok duwe bojo lanang sing malih dadi wedok. Wedok dadi lanang, bolak-balik. Lah ning kitab Nawadir iku ana wong lanang duwe bojo wedok. Dan jalalah karo Gusti Allah rung dikersakno duwe anak. Tak duwe anak. Mari ngono ndeke prinsipe wong lanang kuwi mau wis aku ra duwe anak-anak, wis aku carane bojone mandul gak duwe anak blas, gak duwe keturunan. Wis aku gak duwe anak wis lara banget. Nesu, akhir-akhirnya apa? Setiap ndekno iku ketemu bocah cilik mesti dipateni. Dijak duwe dolanan, mari ngono dijak nang omahe dipateni. Iku wong lanang kuwi mau. Mergo apa? Nek aku ora duwe anak, wong liya ya ora duwe anak ben padha ora duweni. Intine prinsipe ngono kuwi. Lah kadang kan ngono, ben padha ora duwene ya wis lah iki anake wong tak pateni. Lah wong lanang ki mau anake wong dipotan pateni. Akeh mateni akeh dikandani karo bojone wis wedok. Walah Mas, Mas sing sabar Mas. Sing sabar, engko duwe anak. Sampeyan aja mateni wong-wong, engko nek sampeyan dihukum disiksa karo Gusti Allah. Lho nek pamane aku disiksa karo Gusti Allah, mestinya aku wis disiksa sikit saiki. Ora ndadak ngenteni engko ning neraka. Mau mangkel ndek. Lah piye liyane duwe anak kok ora duwe anak. Lah singkat cerita mari ngono enek wong duwe anak loro, cilik-cilik kabeh. Lha iku mari jenenge Pak Ahmad, bahasane Pak Ahmad. Iya Fulan ngono. Ana wong nek kono duwe anak loro, mari ngono terus dipateni karo wong kuwi mau meneh, dipateni. Lah wong kuwi mau terus wadul ning nabi. Nabi zaman iku, tapi gak disebut jenenge nabi insyaallah. Wadul ning nabi zaman iku terus mari ngono karo nabi zaman iku didhawuhi sing ngene. Enek asu kae. Enek asu. Asu diceluk. Asu tenanan tapi. Asu. Mari ngono cincine nabi ki mau ditemplekno ning antara mripate asu ki mau. Asune dikandani karo nabi mau. Weh, asu. Su. Iki enek wong ning kono anake loro ilang. Enek wong anake loro ilang. Lah iki ketoke kok dipateni karo wong. Anake wis mati. Lah iku sampean goleki sapa sing mateni anake wong iki. Iku nabi ku mau dawuh ning asu. Terus mari asu langsung guguk mlayu marani sapa? Wong sing mateni anak-anak pembunuh anak mau lho. Iku ya iku dadi dalil ning kono asu iku oleh diingoni tapi dengan syarat kanggo berburu. Contoh kok ngono cara saiki polisi. Polisi, askar. Lah iku sing kanggo berburu. Asu ya oleh meneh ditemriku apa apa? Diingu tapi dengan syarat li hifdzil mal. Iso sampean waca mengki ning Fathul Muin ya ono ning Anatul Talibin ya ono jus pira mbuh. Ya aku ngaji Fathul Muin iku kan tahun 2000
Pas kuwi sawi 10 tahun. Lah iku nggih jaga bondo, nggih jaga bondo. Nah, iki contone sapa? Mergo wong iki sangka orang yang pertama ngingu asu sapa? Nabi Nabi Nuh. Jadi wong sing pertama ngingu asu iku Nabi Nuh. Ceritane Nabi Nuh iku zaman semono kan perjuangane Nabi Nuh kan abot banget ya. Dakwah 950 tahun tapi umate piro lagi? 80. Padahal dakwah 950 tahun. Lah awake dhewe lagi ngaji 2 tahun, 3 tahun mari ngono wis ra duwe umat akeh-akeh piye aku ngedekno majelis iki mari ngono wonge sak sithik. Nah, iku sabar. Mergo napa Nabi Nuh iku dakwah 950 tahun sing melok cuma wong 80 tok. Santrine 80 tok bayang pun 950 tahun lho. 950 tahun. Lah ade kan gampang to saiki dakwah kan gampang. Ana YouTube, ana Yudi, ana Yusuf wis. Wis rena-rena wis saiki. Lah lah iku mari ngono Nabi Nuh iku kan ndonga ya Allah, Rabbil la tadar 'alal ardi minal kafirina dayara. Ya Allah kula dakwah pun kesel kula. Ya Allah kula dakwah ngeten Rabbil la tadar 'alal ardi minal kafirina dayara. Ampun jenengan jarne tiyang-tiyang sing ten mriku teng bumine jenengan kok kafir. Niku ampun jenengan jarne intine apa? Diadab apa piye ngono wae. Karena Nabi Nuh ditungakne. Akhir-akhir Nabi Nuh didhawuhi karo Gusti Allah kon apa? Kon gawe prau. Lho Nabi Nuh mari ngono terus dianggep karo wong-wong iku karo wong kafir-kafir iki diomong, "Wah, Nabi Nuh saiki gak dadi nabi, dadi tukang mebel." Ya digojloki Nabi Nuh iku. Gak dadi tukang apa gak dadi nabi meneh saiki wis. Ndeke dadi mebel. Wah, Nabi Nuh tetep sabar mari ngono sing jenenge sapa? Nabi Nuh wis ra ndadek. Lah nek pas wayah awan gawe prau, bengi praune dirusaki karo wong-wong. Loh, nganyelne to. Nganyelne wong kafir ya jan. Wis tipikale wong kafir iku. Awan gawe prau bengi dirusak. Awan gawe prau bengi dirusak. Mari ngono terus matur ning Gusti Allah, "Ya Allah niki pripun? Nek mengke sanjeng jenengan badhe enten adab, enten banjir sing gedhe. Niki prau kula mboten dados-dados. Anu golek asu." Karo sapa jenenge karo Gusti Allah didhawuhi, "Anu Nabi Nuh sampean golek asu. Sampeyan ngingoni ning kono asune sampean iku sampean seleh ning sekitar praumu. Prau sira dadi. Dadi kon jaga." Oh iya. Dadi saben nek bengi ning kono iku nek wong-wong kafir iku ngganggu utawa arep ngrusak praune Nabi Nuh, asune Nabi Nuh temen iku wis ngono jengkong. Wong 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 wong. Ah iku jengkong-jengkong terus. Jengkong-jengkong bahkan temen iku pamane kok arep anu malah nyokoti. Akhir-akhire praune Nabi Nuh sampe dadi. Mergo sing jaga jenenge asu. Iku terus dadi dalil ning kono apa oleh wong iku ngingu asu tapi dengan syarat nggih jaga bondo. Nggih jaga bondo semisal nggih dadi satpam utawa nggih jaga bondo, tapi nek pamane ora enek manungsa liya sing kena dibayar. Tapi kalau arep nyewa satpam kok pamane serentek meneh, mari ngono ngingu asu iku lagi oleh. Tapi dengan syarat satu nggih berburu, dua nggih jaga bondo niku oleh. Nek liyane iku mboten pareng ngingu asu gak oleh, haram hukum. Haram ngingu asu. Asu iki ndek pun. Tapi yo asu iku yo hayawan tapi ning kono yo ana apike. Apike apa? Nang keterangan ning kitab-kitab syarah-syarah hadis iku diterangno asu iku siji at-ta'dib. Asu iku gampang diulang. Dididik adab iku asu iku luwih gampang, nggih. Asu iku diulang gampang. Pinter, makan asu yen pinter to asu. Terus kedua apa? Ya Allah, ya Allah apa? Atalkin, atalkin. Gampang pahaman asu. Tapi yo coba gampang pahaman asu kan. Lha iku aja. Asu mah gampang pahaman. Terus temriku napa? Setia asu iku ya, loyalitas. Loyal, asu ki loyal banget, karo majikane loyal. Semisal nyun sewu, pamane nek wong duwe asu, sampeyan takokne wong-wong sing duwe asu-asu. Tapi ku nek ning aku gak tau takon, cuma ning kitab iku wis ono. Ning kitab Syarah Kasih Saja juga ada. Kelebihan ada 10 kelebihan asu. Nah iku. Nah iku. Menurut versi itu on the spot, tapi menurut versi Kasih Saja. Iku salah siji iku. Setia banget asu. Asu setia. Semisal pamane asu iku diusir ngono ya. Asu iku diusir, wis rasa melok aku ngoten iku. Diusir. Ndekno iku nelongso Pak asu. Mesti balik maneh. Nang majikan. Terus asu iku ndekno iku gampang melek. Jadi turu iku modelnya gampang melek. Makanya nek cara bahasane Kasih Saja, iku bahasane apa? Dakbu sholihin tingkahe wong saleh. Sifate wong saleh iku apa? Ketika digugah tek langsung gampang tangi. Iku asu yo gampang tangi. Jadi nek turu asu ya, turune modele kan ngeten.
Ya krik. Ketika digugah ngek langsung kok. Ayo. Yo ngono ndak ya? Lho ora mesti tak pandai ki tau takon ning aku iku Pak Panen yang ngingu asu niku pripun, Pak? Kan tahu to? Nah, iku memang ngoten mriku. Asu iku ya ngoten. Ah, makane yo tetep ono keunggulane jenenge walaupun Gusti Allah iku nyiptakno asu mari ngono terus najis, tapi awake dhewe iki aja to mriku kaya pegel karo asu, aja dinyek ben. Iku to mriku. Pun. Wa ana Aisyah ta diriwayatake saking Sayyidah Aisyah apa anna Rasulullah sak temene utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat idza na'asa. Idza na'asa ing dalem nalikane ngantuk. Idza na'asa ing dalem nalikane ngantuk sapa ahadukum salah siji sira kabeh. Idza na'asa ing dalem nalikane ngantuk sapa ahadukum salah siji sira kabeh. Wa huwa hale utawi ahad. Wa huwa hale utawi ahad iku yusolli salat sapa ahad. Wa huwa hale utawi ahad iku yusolli salat sapa ahad falyarkut mongko becik turu sapa ahad. Falyarkut mongko becik turu sapa ahad. Hatta yadaba sehingga ilang. Hatta yadaba sehingga ilang anhu saking ahad. Hatta yadaba sehingga ilang anhu saking ahad apa annaumu ngantuk. Hatta yadaba sehingga ilang anhu saking ahad apa annaumu ngantuk. Ketika kok adewe ngantuk arep salat kok ngantuk, iku turu wae dhisik turu wae. Intine ngoten. Tapi yo mari ngono yo aja pas wayah salat-salat fardhu yo aja. Iki hadise jare idza na'asa ahadukum wa huwa yusolli falyarkut. Ketika sampean kabeh ngantuk, arep salat kok ngantuk wis turu wae ben ngantuke ilang dhisik. Fa inna ahadakum krana sak temene salah siji sira kabeh. Fa inna ahadakum krana sak temene salah siji sira kabeh iku idza shalla ing dalem nalikane salat sapa ahad. Iku idza shalla ing dalem nalikane salat sapa ahad wa huwa hale utawi ahad iku nangisun wong kang ngantuk. Bahwa hal utawi ahad iku nangisun wong kang ngantuk. Nangis iki saka basa Arab artine wong sing ngantuk. Makane wong nangis iku wong sewedhi nang nangis gara-gara biasane rak ngantuk. Iya ta? Iya ta? Nggih, lah iku bahasa Arab. Mbah, ya iku ya. Wong nang nangis cah cilik nangis bar gara-gara ngatene kok. Kok bingung carane piye nggih ngenengne? Carane nggih ngenengne piye? Si bayang baca bang bayi cep meneng. Meneng kok. Meneng ngoten. Nah, iku ben ora gampang nah. Iku ning kono tulisane ana. Iku wong nangis iku ya biasane ngantuk. Wa wa hale utawi ahad iku nangis mongko ngantuk. Layadri mongko ora ngerti. Layadri mongko ora ngerti sapa ahad lahu menawa ahad. Layadri mongko ora ngerti sapa ahad lahu menawa ahad iku yastaghfiru nyuwun ngapura sapa ahad. Iku yastaghfiru nyuwun ngapura sapa ahad. Fayasubbu nuli misui sapa ahad. Fayasubbu nuli misui sapa ahad nafsahu ing awak dhewe ahad. Iku yastaghfiru nyuwun ngapura sapa ahad fayasubbu nuli misui sapa ahad nafsahu ing awak dhewe ahad. Maksudnya apa? Ketika awake dhewe kok arep salat semisal arep salat dalu. Kok mari ngantuk, iku aja dipeksakno. Aja dipeksakno, sing penting apa? Pemaneh nek wong sing salat subuh jamaah, salat isya jamaah iku terhitung wis nglakoni qiyamul lail sewengi utuh. Enak to? Mau enak. Tapi nek iso ya ditambah karo qiyamul lail. Lah iku pamane kok ngantuk wis gawe kopi sik gak apa-apa. Utawa turu sik, turu. Sing penting duwe niat. Engko nek duwe niat wis duwe azam, aku arep nglakoni salat tahajud engko wis duwe ganjaran tahajud. Enak to nggih? Enak. Ah enak walaupun gak jane ora tau tangi ndak-ndakane. Ah. Ana Aisyah ta diriwayatake saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha apa anna sak temene Sayyidah Aisyah. Apa anna sak temene Sayyidah Aisyah iku kanat. Apa anna sak temene Sayyidah Aisyah iku kanat. Ana sapa Sayyidah Aisyah. Iku kanat ana sapa Sayyidah Aisyah iku tausilu. Iku tausilu basuh sapa Sayyidah Aisyah. Iku tausilu basuh sapa Sayyidah Aisyah al mania ing mani. Al mania ing mani. Ning sawabin nabiyyi saking dodote Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa arahu nuli meruhake sapa ingsun. Summa arahu nuli meruhake sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Suma arahu nuli meruhake sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Suma arahu nuli meruhake sapa ingsun ing Kanjeng Nabi fihi ing dalem saub. Fihi ing dalem saub buqatan ing sak dlemok. Fihi ing dalem saub buqatan ing sak dlemok. Au bukongan utawa pira-pira dlemok. Au bukongan utawa pira-pira dlemok.
Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam suci riwayat. Wa fi riwayatin iku tetep ing dalam suci riwayat ukhra kang meneh. Bukoan utawi lafat bukoan. Artine bukoan pira-pira delemok, bukoan ya pira-pira delemok. Lah iki hadis iki nerangno yaiku apa? Mani niku hukume suci. Mani iku hukume suci. Dadi kan ning banyu sing metu sangka kelamin iku kan ana sing jenenge madhi. Madhi iku keluar karena adanya syahwat biasane iki, ada syahwat lawan jenis iku terus metu madhine. Tapi ya ana mergo syahwat liya ya ana madhi. Iku warnane bening. Warnane bening banget. Bening tapi gak sepiro lengket. Terus mari ngono ana sing jenenge wadi. Wadi iku keluar biasane mergo apa mari kesel ngoten. Iku rupane ya bening, meh kaya uyuh bening-bening kekuning-kuningan. Ana meneh jenenge mani. Nek mani iku ya wis ngene kewentel, putih kaya adonan roti. Terus wis ngono iku lah. Wis ro kabeh. Lah wong wedok enten apa mboten, Pak? Wonten. Cuma jarang metune, sik sering wong lanang. Wong meneh awone ngene iki wadem niku. Bengi turu mari ngono tangi-tangi aduh metu manine. Carane piye ben gak metu manine dieling-eling nek pas arep turu wong iku nek ben gak ihtilam, ketika arep turu ben gak ihtilam utawa nek ketika arep turu temriku ben gak ngecrit, ben gak ihtilam, ben gak mimpi basah ketika turu, iku sadurunge turu temriku nulis Ngumar Ibnul Khattab ndek dodo, rasa nggo spedol. Ngumar Ibnul Khattab pamane nggo tangan tok isyarah Ngumar Ibnul Khattab Arab. Iku insyaallah ketika tidur, ketika turu mengke ora mimpi basah. Iku ngoten. Mbok tulisi 212 iku wira. Ngerti wira ora? Gak ngerti cah saiki. Wira Sableng. Wira Sableng kan ning dodone tulisannya apa? 212. Lah iku nggih nek wong iku nek pengen ketika arep turu ben gak mimpi basah, ben ra ihtilam niku sadurunge turu iku nulis Umar Ibnul Khattab ndek dodo. Isyarah nggo driji ngoten tok wae. Umar Ibnul Khattab tulisannya Arab. Insyaallah mungkin dikersakne ketika turu ora mimpi basah, ora ihtilam, ora ngecrit. Jadi iki hadis iki nerangno bahwa mani iku suci. Nek madhi hukume najis. Madhi najis, wadi najis, nek mani suci. Mani. Mani iku yo bahasa Inggris apa? Money, uang. Sangat berharga mani. Ana Aisyah ta den riwayatake saking Sayyidah Aisyah kala dawuh sapa Sayyidah Aisyah dawuh ing lafat kanat. Kanat ana sapa ihdana salah suci kita. Kanat ana sapa ihdana salah suci kita iku tahidu haid sapa ihdana. Iku tahidu haid sapa ihdana. Summa taqridu nuli ngerok sapa ihdana. Summa taqridu nuli ngerok sapa ihdana adama ing getih. Summa taqridu nuli ngerok sapa ihdana adama ing getih. Min saubia saking dodote ihdana. Min saubia saking dodote ihdana inda tuhriha inda nalika sucine ihdana. Inda tuhriha inda dalam nalika sucine ihdana. Fatagsiluhu nulim basuh. Fatagsiluhu nulim basuh sapa ihdana ing saubiha. Fatagsiluhu nulim basuh sapa ihdana ing saubiha. Watang dokhulan nyirati sapa ihdana ing saubiha. Watang dokhulan nyirati sapa napa? Ihdana. Watang dokhulan nyirati sapa ihdana ngoten tok. Ngalasa irihi ing atase sekarine saubiha. Ngalasa irihi ing atase sekarine saubiha. Watang dokhulan nyirati sapa ihdana ngalasa irihi ing atase sekarine ihdana. Sairihi nggih. Sairihi apa satirihi? Sairihi. Summa tusolli nuli salat sapa ihdana. Summa tusolli nuli salat sapa ihdana fihi ing dalem saubiha. Sumatu sholli nuli salat sapa ihdana fihi ing dalam saubiha. Hadis iki nerangno iku ana wong wadon zaman dhisik nggih ngendikane Sayyidah Aisyah, wong wadon-wadon iku ketika kok haid, terus kemudian apa? Bekas haid iku dikerok. Mergo zaman sakmonten iku durung ana pampres. Pampres iku. Ora ana pampres utawa ora ana mindil. Mindil nek cacah nggo mindil ya. Mboten. Ora ana mindil. Paham mindil ya? Mindil? Mindil sing kain terus mari ngono tapi kena diombah. Apa biasanya sebutannya apa? Mindil ya? Lek mindil. Lah iku nggih. Mindil senenge iku. Dadi kena diombah.
kena diumbah. Makanya nek pondok-pondok gede biasanya napa orang nggo pampers tapi wajib nggo mindi. Mergo pampers iku wah sampahe, Pak. Wah dibong yo ngono kae, dipendem nek ndi. Lho wis mari ngono terus cara ning mindil ki mau, cara ning kain iku terus dikerok. Bar dikerok terus diumbah. Bar diumbah terus disirati, diumbah intine sampai suci kemudian sholat. Lah saka hadis iki nerangno bahwa apa? Darah haid niku hukume najis. Dadi haid iku hukume najis. Makane ya repot. Dadi wong wedok iku ya wis padha ae sih, padha repote wong lanang ya repot, wong wedok repot tergantung cara menyikapi. Lah asline padha wae, penak wong lanang ora haid misal ngono. Kadang penak wong lanang ora haid wis. Mau enak sak wayah-wayah ngene-ngene iso. Lho tapi wong wedok ora wong wedok haid tapi ora salat. Ora salat gletakan rebahan diitung ganjarane wong salat. Padha penak. Lha kenapa Pak nek sejarah haid sering kula unekno sejarah haid iku apa ketika temuriku Nabi Adam. Nabi Adam karo Sayyidah Hawa nang surga terus mari ngono Sayyidah Hawa kan digodha iblis, digodha setan kon mangan buah khuldi. Mangan buah khuldi. Lah mari ngono wong wedok iki jenenge wong wedok kan milian, penginan to nggih wong wedok iku. Wong wedok gampang penginan mari Sayyidah Hawa, "Ayo Mas Adam. Ayo Mas Adam mangan buah khuldi iki. Mangan buah iki lho, engko adi sedaya kamu. Iki karo Gusti Allah didhawuhi gak oleh dimangan." Wis ta itu wis wong wedok, biasa wong wedok ngoten niku. Ah iya, makane opo biasane nek wong lanang-lanang ketika wis di bojo. Wong lanang-lanang semisal lha iku wedhong di bojo kabeh. Enek wong lanang wong di bojo ngoten niku ketika metu utawa pengen panganan apa semisal gulame bakar utawa ning kono coro bakar ta apa. Lah iku biasane kan sing pengen iku asline sing wedok. Pengen steak ya ta. Steak ngono steak kentang, steak drum, steak wis rana-rana ngono ya. Ini kan biasanya sing pengen wong wedok nek wong lanang mentok paling ngalah ngene warung wis dituruti, mari ngono nggur ngopi ngono tok wis ya. Gak aneh-aneh wong lanang, babagan panganan ora patek aneh-aneh. Sementing ana kopi, ana rokok, ngono ae wis songo uripe. Nek wong wedok kan ono panganan salad, ono panganan iku pengen. Lah, iku pas iku Sayyidah Hawa iku mari ngono pengen mangan buah iku. Ya akhir-akhir kan Sayyidah Hawa mutil. Mutil mari ngono terus buah khuldi iki mau ana getahe, ana pulute. Lah pulute iki mau nemplek nang awake Sayyidah Hawa. Mari Gusti Allah dawuh, "Oh, wani tenan awakmu Sayyidah Hawa, padahal iku wit sing tak larang dipangan." Buahe maksudnya. Buahe tak larang mbok dipangan kok malah mbok pangan. Ya wis lah, mergo awakmu wani melukai wit khuldi iku sing sampai getahe metu, engko bakal ning kono awakmu sak anak turunmu ning kono ya setiap 1 bulan sekali ning kono ngetokno getih. Kayak luka getih kan identike karo perkara luka. Iku sejarah pertama haid iku Sayyidah Hawa. Hawa. Wis bar mangan buah khuldi mari ngono terus nek wong lanang jarine ganjel ning kene, nek wong wedok ning kene. Aku rung nemu hadise iku. Kula rung nemu hadise iku. Wong mangan buah khuldi mari ngono Nabi Adam terus dadi gulu menjing. Nek wong wedok dadi iku. Iku. Jabalen, dadi jabalen. Tumonten ya ta. Iku. Nek wong wedok ketika dhisik gara-gara iku mangan buah khuldi terus akhir-akhire sejarahe tumonten utawa jabalen iku mergo ning kono apa jenenge mangan buah khuldi. Mosok iya aku tapi mbuh kula dhewe nek keterangane rong nemokno. Keterangan hadis pamane soalnya kula durung nemu. Terus tak angen-angen kok momen dhisik gak mangan buah khuldi wong wedok kaya apa ya? Ayo. Padha karo Madura ora ana gunung blas. Lah. Memang Madura gak ana gununge Madura. Daerah Madura ora ana gunung. Nah, makane to mriko iku sejarahe haid. Sejarahe haid iku lho iku. Pun. Aja dibayangno. Anak Aisyah ta diriwayatake saking Sayyidah Aisyah. Pun wae. Urung. Ngane Aisyah ta diriwayatake saking Sayyidah Aisyah apa anam ro'atan sak temene wong wadon. Apa anam ro'atan sak temene wong wadon minal angsori kang tetep saking golongane wong angsor. Apa anam ro'atan sak temene wong wadon minal angsori kang tetep saking golongane wong angsor iku qolat matur sapa imro'ah. Iku qolat matur sapa imro'ah lin nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Matur ing lafat ya Rasulullah. Gunaku ya Rasulullah harokate ya Rasulullah ya. Ya Rasulullahi duh Rasulullah. Ya Rasulullah duh Rasulullah. Kaifa?
hale kaya apa? Kaifa hale kaya apa? Ah, iku. Kaifa hale kaya apa? How? Kaifa hale kaya apa? Aghtasilu adus sapa ingsun? Aghtasilu adus sapa ingsun minal haidi saking haid. Pripun Kanjeng Nabi kula niku adus saking haid niku pripun? Pas iku ana wong wadon sanga golongane wong Ansor sowan ning Kanjeng Nabi. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi? Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi? Khudi ing lafat khudi. Khudi ngalapo sira wadon? Khudi ngalapo sira wadon firsotan ing kapas utawa kapuk. Firsotan ing kapas utawa kapuk. Mumassikatan. Mumassikatan kang den blonyoi lenga misik. Mumassikatan kang den blonyoi lenga misik. Mumassikatan kang den blonyoi lenga misik. Fatawadoi nuli wudu. Aja wudu, aja wudu. Fawadoi nuli bebersih. Bebersih utawa bersihno ngono iku nek. Fatawadoi nuli bersihno sapa sira wadon. Fatawadoi nuli bersihno sapa sira wadon biha kelawan firsa. Fatawadoi nuli bersihno sira wadon biha kelawan firsa salasan kelawan kaping 3. Summa inna nabiyya nuli sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku istahya wirang. Iku istahya wirang sapa Kanjeng Nabi. Iku istahya wirang sapa Kanjeng Nabi. Fa'arada nuli mengo sapa Kanjeng Nabi biwajihi kelawan wajahe Kanjeng Nabi. Fa'arada nuli mengo sapa Kanjeng Nabi. Biwajihi kelawan wajahe Kanjeng Nabi. Au qala utawa dawuh sapa Kanjeng Nabi. Au qala utawa dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat tawadoi wudu sapa sira wadon. Tawadoi wudu sapa wudu maneh. Tawadoi bersihno sira wadon. Tawadoi bersihno sira wadon. Tawadoi bersihno sira wadon biha kelawan firsa. Tawadoi bersihno sira wadon biha kelawan firsa. Fa akhadtuha nuli ngalap sapa ingsun. Fa akhadtuha nuli ngalap sapa ingsun ing apa? Tak golekane. Golekane. Imro'ah. Fa akhadatha nuli Tuhan. Oh nggih. Fa akhadtuha nuli ngarep sapa ingsun ing imro'ah. Fa akhadtuha nuli ngalap sapa ingsun ing imro'ah fajadzabtuha nuli narik sapa ingsun ing imro'ah. Fa akhadtuha nuli ngalap sapa ingsun ing imro'ah fajadzabtuha nuli narik sapa ingsun ing imro'ah. Fa akhbartuha nuli aweh kabar sapa ingsun ing imro'ah. Fa akhbartuha nuli aweh kabar sapa ingsun ing imro'ah bima kelawan perkara yuridu kang ngersakake ing ma bima kelawan perkara yuridu kang ngersakake ing ma sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iki ceritane Kanjeng Nabi iku suatu saat mriku enek wong sowan wong wadon sowan Kanjeng Nabi. Lah niku takonane Kanjeng Nabi niki carane babakan haid niki pripun to ketika kula adus niki pripun? Kanjeng Nabi dawuh, anu sampean golek kapas utawa kapuk. Golek kapas, mari ngono terus iku Kanjeng Nabi nek dawuhi gak madhep ning wonge, gak madhep. Dadi setengah mengo. Sampeyan golek kapas mari ngono iku terus sampeyan blonyoi lenga misik. Terus di anu ambokne, terus mari ngono terus dibersihno. Kan makane kan ngoten nggih, dimasukkan, kemudian dicek ada darahnya napa mbok? Mboten, terus mari ngono terus didelok saya. Cek meneh. Kan ngeceke carane ngoten. Mungkin nek sampai 3 kali setelah iku mengki apa? Setelah iku diresiki. Ya iku berarti wong iku wis suci. Nah, iku Kanjeng Nabi nek nerangno babakan wong suci saka haid iku sampai setengah izin Kanjeng Nabi. Iku wong wadon ki mau tumpah kok terus, tumpah kok terus. Iku nerangno sensitif to nggih. Ya nerangno sensitif. Semisal ono wong lanang, bayangno to Kanjeng Nabi mari ngono nerangno babakan nyun sewu babakan kelamin, babakan haid, terus mari ngono njelasno ya detail. Iku dadi carane ngene. Lho, Sayyidah Aisyah iku mari ngono, wah iki ngono takok ning Kanjeng Nabi ora takok ning aku wae. Wes langsung karo wong wedok ima karo Sayyidah Aisyah dicowekel saleh ning mburi terangno sih luwih detail karo Sayyidah Aisyah. Makane cah lanang-lanang duwe bojo sing alim, alimah pinter. Mergo apa? Besok nek sampeyan niku nerangno perkara-perkara sing sensitif urusane wong wadon sing nerangno duduk sampeyan tapi urusan kewanitaan ini istri saya pertama itu urusan kewanitaan haid. Istri saya kedua babakan nifas takok gitu ya. Ngono lah. Nah, iku wis memang ngoten niku makane wong wedok iku kudu cerdas, kudu pinter. Mergo apa pun nek sak wae sing lanang iku ditakoki perkara-perkara ngoten niku mengki sing wedok iso jelasno. Nah niku ngoten ya. Nek golek bojo sing pinter. Golek bojo sing pinter begitu juga wong wadon. Wong wadon ya golek bojo sing pinter juga, sing pinter agama pokok sing pinter lah, sing ahli. Ahlinya ahli Quran of the Quran. Sak wae takok tentang apa-apa mungkin nek gak iso ditakokne bojone. Lah mosok arep takokne bojone wong liya. Ah, ngono lah ya. Lah nek iso nek bojone dhewe ngoten niku. Bedino bakso masak karo bojone ngono. Ah iku. Sadurunge turu mari membahas, Dik mubtada dhisik iku ono pira to?"
ngono iku piye. Asem. Isin nggo rumus sorip iki piye to lali ta aku. Lah ngono. Ngono Mas. Lah iku ngoten iki. Iku makane apa saya garwane Kanjeng Nabi iku Sayyidah Aisyah iku ya pinter, pinter. Makane temriku ketika Kanjeng Nabi ditakoki babagan kewanitaan, iku mari ngono karo Sayyidah Aisyah ditarik terus dijawab dijawab Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah. Nah, makane besok ngoten niku. Babagan curhat tentang kewanitaan, tentang perkara hamil, nek pas hamil iku piye, iku ngene, nek pamane wong lanang duwe bojo pinter kan menak. Sampeyan takokne bojo kula. Terus andal. Iku nek babagan engko pamane ilmu apa, tafsir utawa apa, iku sing bojo sitoke. Babagan bisnis, ya bojo sing nomor 3. Mau enak. Nah niku ngoten. Bojo loro ki. Allah, iku carane piye Pak ben duwe bojo loro? Aku tahu di ijazahi. Pokok ya tidak jago sing enekne iku ono. Cuma Mbak jenengan aku sitok sik urung. Lah niku teng mriku, iku ceritane ya apa Sayyidah Aisyah iku wong pinter ketika teng mriku urusane Kanjeng Nabi, nerangno perkara kewanitaan terus ditarik karo Sayyidah Aisyah terus dijelasen karo Sayyidah Aisyah. Lah iku kena diperlambang kanggo awake dhewe dadi wong wedok ya kudu dadi wong wedok sing pinter. Dadi wong wedok sing pinter. An Anas bin Malik dan riwayatake saking Sayyidina Anas bin Malik. An Anas bin Malik dan riwayatake saking Sayyidina Anas bin Malik anin Nabi. Saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat innallaha ta'ala. Innallaha sak temene Gusti Allah iku wakala masrahake sapa Allah. Iku wakala masrahake sapa Allah birrahimi ing dalem telanaan. Birrahimi ing dalem telanaan utawa rahim. Birrahimi ing dalem telanaan utawa rahim malakan ing malaikat. Malakan ing malaikat yaqulu kang ngucap sapa malak. Yaqulu kang ngucap sapa malak ya Rabbi ing lafat ya Rabbi. Ya Rabbi duh pangeran ingsun. Ya Rabbi duh pangeran ingsun nutfatan. Dadekno sapa tuan ing nutfah ya mani ya. Nutfatan dadekno sapa tuan ing mani. Nutfatan dadekno sapa tuan ing mani. Ya Rabbi duh pangeran ingsun alakotan dadekno sapa tuan ing getih kempel. Alakotan dadekno sapa tuan ing getih kempel. Ya Rabbi duh pangeran ingsun mudghatan dadekno sapa tuan ing daging kempel. Ya Rabbi duh pangeran ingsun mudghatan dadekno sapa tuan ing daging kempel. Faida arada mongko ing dalem nalikane ngersakake, faida arada mongko ing dalem nalikane ngersakake sapa Allah Gusti Allah. Faida arada mongko ing dalem nalikane ngersakake sapa Allah Gusti Allah ayyak dia ing yen to nyampurnakake sapa Allah, ayyak dia ing yen to nyampurnakake sapa Allah khalaqahu ing makhluke Allah, khalaqahu ing makhluke Allah. Nah niku ngaten. Dadi iki hadisnya sahih ya. Setiap rahimnya wanita, nang setiap rahime wong wedok iku. Ning nggone sampean-sampean iku, ning kono ana malaikat siji. Ana malaikat sing temriku apa? Ya Rabbi nutfatan. Ya Rabbi alaqatan. Ya Rabbi mudghatan. Ya Allah, jenengan dados nek semisal mengke enek mani sing mlebu besok. Besok. Ana mani sing mlebu, lah iku terus malaikat iku mendonga ya Allah ya Rabbi nutfatan. Ya Allah, jenengan dados niki manine dadi. Mergo mani iku ana sing ora dadi kekurangan toge. Sing lanang. Carane piye Pak ben apik ngono. Golek dara dibakar sing bumbone ngene. Oh ya. Iku dan ben duwe sing kualitas prima. Lah iku ketika ada mani masuk niku ana malaikat sing ning jero rahime wong wadon. Dadi ning rahime wong wadon iku ana malaikat siji. Ning rahime wong wadon lho. Lah mosok Pak, berarti sampeyan selama iki ditutur malaikat. Lah iku ketika ada mani masuk tek iku malaikat iku ndonga ya Rabbi nutfatan ya Allah jenengan dados niki manine niki jenengan dadosne mani dadi. Jenengan dadosne mani. Mergo apa? Setiap yang masuk niku kan dari sekian ribu zigot apa-apa iku sing dadi satu kan ngoten. Jenengan dadosne. Wis mari ngono berproses sangka mani berproses menjadi napa? Getih kempel. Lah iku malaikat yang ndonga ya Allah jenengan dados niki getih kempel sangka mani sing dadi niki jenengan dadosne getih kempel. Wis mari ngono mundhak dina maneh mengke berproses selanjutnya yaiku dadi daging kempel. Ya Allah jenengan dados niki daging kempel. Dadi malaikat iki melok ndongakno, melok ndongakno. Niku nggih.
Nah, ketika sudah dadi daging kempel, kemudian setelah itu diberi ruh umur piro 120 hari. Umur 120 hari iku terus malaikat duwe rahim iku atau janin iku mau duwe roh karo Gusti Allah. Dan iku. Ben gak gampang keguguran, iku nek wong meteng ben gak gampang keguguran, ya minimal ya bar salat utawa piye maca ya hasib ben 7 utawa pokok ngokeh-ngokehna maca ya hasibu ya hasibu ya hasibu ya hasib insyaallah pamane duwe janin ning weteng ora gampang keguguran. Loh, mosok Pak? Iya. Mergo ana sing temriku niku janin iku keguguran bukan karena iku biasane nek iku kakean mikir. Wong wadon kakean mikir, wong sumpek gampang sumpek, carane depresi lah. Depresi iku biasane terus gugur. Utawa temriku kadang ana bayine sing ilang-ilang dhewe. Mergo digawe tumbal karo wong liya, iku yo ana juga. Makane temriku nggih maca ya hasibu ya hasibu ya. Cah wedok itu lho, cah lanang gak bakal meteng, rambut apale ra apa-apa. Oh ya hasib ya hasib iku ben mengki pamane yus muga-muga pamane sampean besok duwe anak ora gampang keguguran. Gak gampang keguguran. Lah wong duwe anak keguguran iku nelongso, Pak, nelongso. Nelongso, duwe anak kok gugur iku nelongso. Makane ta mriko. Lah setelah ngono kok wis dadi ditiupne ruh umur 120 dina, qala mongko dawuh sapa malak. Qala mongko dawuh sapa malak. Qala mongko dawuh sapa malak, dawuh ing lafat ada karun. Ana ta utawi man iku lanang. Ada karun ana ta utawi man iku lanang amrusa utawa wadon. Syakiyun ana ta utawi man iku cilaka. Syakiyun ana ta utawi man iku cilaka am saidun utawa bejo. Fama mongko iku apa ar-rizqu utawi rezeki. Fama mongko iku apa al ajalu utawi ajal. Fayuktabu mongko den tulis apa ma. Fayuktabu mongko den tulis apa ma tibat ni umihi ing dalem wetenge ibuke man ngono iku. Fayuktabu mongko den tulis apa ma. Fayuktabu mongko den tulis apa ma. Tibat ni umi ing dalem wetenge ibuke man. Tibat ni umi ing dalem wetenge ibuke man. Terus kemudian setelah dititipkan roh, kemudian Allah iku temeriku malaikat iku matur Gusti Allah, tiyang niki mengke cilaka napa bejo. Gusti Allah tiyang niki mengke napa niku jenenge rezekine pripun? Niki lanang napa wadon? Lah iku setelah iku ditakdirno manusa iku ketika setelah peniupan roh, iku manusa iku dikandani, awakmu lanang. Engko rezekimu ngene iki, matimu dina iki." Iku wis dikandani gitu. Jadi wis ana napa wis ana takdir, wis ana takdire. Masalah bayi lanang utawa wadon iku sak marine napa jenenge sak marine peniupan roh. Peniupan roh. Nek cara versine ulama, nek versi sekarang nggih ngecek ning kono wong lanang utawa wadon iku carane kan dengan apa di USG. Tapi ono carane ning kitab-kitab iki diterangno carane ngecek nek anak lanang utawa wadon piye nek anak lanang dengan cara ndelok mata kaki berwarna apa? Putih apa biru? Nek lanang. Putih. Jadi ketika temeriku ning mata kaki ning poloke lho, besok cah wedok itu didelok ning poloke. Didelok ning poloke kok gitu kok bening resik. Insyaallah anake lanang. Tapi nek wis duwe janin, nek rong duwe janin ya ora ketara. Wis duwe janin pokok bar diteloni lah, bar diteloni lho. Bar ditelon-teloni kok dicek neng apa jenenge neng poloke, neng poloke. Ketoke kok rupane putih insyaallah mengki anake lanang. Tapi kok neng polok iki biru, setengah biru-biru ngoten niku. Dadi rupane biru. Tapi ora biru beles ngono ya ora. Wis pokok ketok-ketok biru-biru, terus karo rodok kasar-kasar sithik niku mengki insyaallah anake wadon. Anake wedok. Itu kan engine cek. Nek arep USG kan ya bayar ta ya. USG bayar. Cek ngono wae. Tapi ya ono meneh carane nek masalah cara produksi gak tak critakno. Orang ngaji Fathul Izar. Nah, cara produksi ben duwe anak lanang piye Pak? Ben gampang intine ya, gampang duwe anak lanang. Carane ngene. Tapi ana wong sekitar kene dulurku dhewe. Iku seneng maca surat Yusuf. Makanya sampai duwe anak dijenengno Yusuf, anak Yusuf. Alah itu dulurku dhewe. Ha iku. Iku seneng maca surat Yusuf ibuke, jelalan duwe anak 3 lanang kabeh. Duwe anak lanang, duwe anak neh kira-kira lanang maneh. Iku beliau iku jarine maca surat Yusuf terus dhisik mbuh pokoke seneng maca surat Yusuf dhisik ceritane ngoten. Iku ora ono kitabe tapi ono nyotone nek iku. Ora ono kitabe tapi ono nyotone. Iku seneng maca surat Yusuf akhire apa duwe anak lanang-lanang. Lan niku ngoten. Lah ketika bayi iku
Manusa iku oh iku besok matimu sekian, rezekimu sekian, masalah takdir iku wis dikandakno. Masalah takdir iku wis dikandakno. Makane dhewe iku sebenarnya iki asline kan nglakoni apa sing wis diputusne karo Gusti Allah. Wis diputusno. Dhisik aduh ya oke, nggih Gusti takdir kula ngeten oke, wis oke. Tapi kok masa wis gedhe malah ketika ditakdir ngene malah ora oke kan. Iki kan padahal dhisik wis oke jan. Lha iku lho hadise iki. Makane manusa iku ana sing jenenge apa? Qada, ana sing jenenge qadar. Nek qada iku ya iku apa? Keputusane Gusti Allah ketika zaman azali. Dadi adewe iku ketika dhisik diputusno, besok awakmu mondok ning Al-Falah, besok ngaji karo Atok, besok ngene, duwe kanca jenenge iki, jenenge iki, jenenge iki. Wis ana kabeh dhisik zaman dhisik. Keputusane zaman dhisik. Lah kemudian takdire untuk pelaksanaane iku pamane kok saiki tek tanggal piro ki, tanggal 9 iki, adewe dhisik takdire yo ngaji. Lah kodoke ngaji. Lah pas iki iku jenenge takdir. Nek wis kejadian iku jenenge takdir, nek urung kejadian jenenge qada. Intine ngoten. Makane kon ngimani salah siji iman yaiku apa? Iman qada qadar. Yaiku iman keputusane Gusti Allah zaman dhisik tentang kita, tentang manusia, kemudian juga mengimani takdire Gusti Allah sing ning kono wis terjadi. Itu kan dikon ngimani. Makanya temen kula berarti manusa niku berarti dhisik pripun, Pak? Wis gak mesti ana sing bejo, ana sing cilaka. Ha iya, wis dhisik wis ana kabeh. Tulisane wis ana. Cuma iku tetep kena dirubah. Kena dirubah takdir dhisik dhewe iku dhisik ngene-ngene kena dirubah wae. Lah cara ngrubahe apa dengan cara berdoa. La yardul qada illa doa. Keputusan Gusti Allah semisal dhewe catetane ndek kono gak ngalim semisal iku ya kena dirubah dadi ngalim. Keputusane ndek kono jelalah kok takdire melarat iku ya kena dirubah dadi sugih. Sementing donga karo berusaha. Ana ikhtiar. Boleh lewat donga, boleh lewat. Nah, makane manusa ngeten. Iku sing versi pertama, takdir iku kena dirubah. Qadha Gusti Allah dhisik iku kena dirubah. Sing versi kedua, ulama berbeda pendapat, sing versi kedua apa qadha qadare Gusti Allah. Qadha qadare Gusti Allah zaman dhisik sing wis dipastikan ketika dhewe mlebu ruwe dicemplungno iku kan wis dipastikno awakmu besok ngene-ngene wis dipastikno kabeh. Lah, iku keputusane Gusti Allah dhisik, iku gak nek dirubah. Wis paten gak nek dirubah. Wis jebret tek wong iki pamane ancen dasarane kafir ya wis kafir. Wong iki ancen dasarane goblok ya goblok. Wong iki dasarane pinter ya pinter. Jadi takdir iku ora kena dirubah. Iku sing versi kedua. Cuman menungso iku hadise Kanjeng Nabi piye? Ya Allah, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah. Ketika menungso iku jelalah takdire ning kono dhisik ngalim. Tulisane ning Lauhil Mahfuz kuwi. Tulisane Lauhil Mahfuz ndekno sugih. Ndekno iku ngalim, ndekno iku pinter. Ndekno iku mlebu Islam dadi wong saleh. Misal ngoten. Tulisane ndek kono. Lah jelalah wong kuwi mau ketika mlaku menuju kesolehan, menuju ning sugih, menuju ning pinter, menuju ning apa maksudnya? Urip penak niku ya dikersakno gampang. Paham maksudnya? Pamane kok ancen jatahe ning kono tulisane ndekne iku dadi wong alim. Lha jelalah mondok ya betah, ngaji ya betah, yo iso istiqomah ngajine, iso istiqomah belajar. Iku jelalah ya ngono iku. Nek ancen ning kono catetane alim. Nek catetane ning kono gak alim jelalah. Lagi mondok setengah hari ya wis ora betah. Yo wis ora betah. Kok pondok iki ora betah, pindah maneh ora betah, pindah maneh ora betah. Misal koyo Alfat iku. Nah, iku sik ono sik kemungkinan sik ono ya pokok yakin wae iku sik ono kesempatan utawa tembriku ono apa memang jatahe ndek kono ngalim, jatahe sugih, jatahe. Lha nyatane kan yo ngono to ya, mondok ning kono jelalah ora betah, jelalah ora mulih ning kono. Terus marine derak kan jelalah ora. Jelalah pindah pondok rene, jelalah marine terus balik maneh, ora betah maneh. Mosok wis balik nang omah, marine sik sekolah ning kene, marine melok diniyah. Wis gelem melok sik gelem ngaji, marine terus mondok meneh ning Kediri. Jelalah ora betah maneh, balik rene maneh. Ya nakil fu'adaka haitsu syi'ta minal hawa wa mal hubbu illa lil habibil au. Kamang zilin fil ardi ya'lau bulufata wa haninu abadan li awwali mang zilin. Wis toh, pindahkanlah hatimu kemana saja. Cinta sejati adalah cinta pertama. Wis arep wis manggon ning ndi wae monggo. Ayo siku. Wah, betapa banyak
rumah-rumah persinggahan bagi seorang pemuda, tapi rumah persinggahan yang indah, rumah persinggahan yang paling enak di Papua sing paling enak itu tetap rumah pertama. Kuwi jelalah ngoten niku. Nek papane yo jelalah nek wong temriku apa? Ora mondok jelalah temriku ora betah. Langsung balik langsung derak. Kan yo ono. Lah iku jelalah yo ono. Ono neh ning kono iku wong balik ke pondok ora betah ning pondok marine mulih ora tau ngaji neh wis pirang-pirang taun. Wis pokok wis jarang melok majelis ngaji, jarang banget. Marine 2 tahun, 3 tahun melok majelis ngaji maneh ku yo. Lah, nek pane wong iku pokok catetane ndek kono iku memang catetane bagus, jelalah wong iku untuk menuju bagus ki mau ya gampang. Jelas dalane ya ngono kuwi, dikersakno betah karo Gusti Allah. Ya jelalah pamane temriku kok pamane ndonga, pamane wong pengen temriku pengen alim. Nek wong temriku pengen sugih. Dan jelalah pamane njaluk ning Gusti Allah iku ya jelalah iso istiqomah. Maca wakingah ya iso istiqomah. Salat duha ya iso istiqomah. Ancen rodok bakat-bakat sugih ngono lho. Iya jelalah mlaku ngoten niku memang ngoten. Ndongane kok ya Allah kula pengen ngalim, pengen dadi wong alim sugih ya jelalah ya istiqomah. Iku jelalah memang tulisane ndek kono sugih ngalim. Tapi nek tulisane ndek kono ora sugih, ora ngalim jelalah ya ora betah ngono lho. Ah iku garek engko diangen-angen ning atine dhewe. Lah makane temriku nggih. Wong iku nek catetane ndek kono memang ngalim, catetane ndek kono ning kono sugih, jelalah ning kono yo sregep, yo istiqomah salat duha, yo istiqomah ndonga, yo istiqomah iki, yo istiqomah iko. Jelalah ngoten iki. Makane sampai ning kitab hikam iku didhawuhno apa? Mata atlaqaka Allahu lisanaka bitolabi fa'lam annahu yuridu ayyu tiyaka. Ayo ning hikam iku dikakno ngoten. Ketika ning kono Gusti Allah iku menggerakkan lisanmu, ketika Allah iku menggerakkan lisanmu untuk meminta kepada Allah, sebenarnya Allah iku pengen memberikan karunia-Nya kepadamu. Jadi intinya ketika Gusti Allah iku ketika Allah iku nggerakno lisane dhewe iki njaluk ning Gusti Allah. Ndonga, ya Allah kula pengen sugih, ya Allah kula pengen pinter, ya Allah kula pengen sehat, ya Allah kula pengen ngeten. Iku sebenarnya Gusti Allah pengen mari. Loh, tapi kula kok pengen ndonga tapi kok temriku kok panggah-panggah mawon, Pak. Loh, ketika kuwi berarti gremeng, berarti sik urung trima. Berarti kan gak ndonga iku. Makane ndonga iku aja disalahpahami, ning kono ndonga iku adewe nagih Gusti Allah aja. Ndonga iku kok wong iku nagih Gusti Allah mboten, tapi ndonga iku minangka butuh. Kadang wong ndonga kan koyo wong nagih, ya Allah Gusti. Pundi Gusti, kula niku pengen sehat Gusti, kula pengen ngalim Gusti, ndang to Gusti, ndang to nek nagih lho. Ah niku nggih. Iku ngoten. Makane temriku niku jelalah pamane wong dikersakne pengen diparingi iku jelalah ndonga wis mbayang dina ya betah ya istiqomah ya tetep njaluk ning Gusti Allah. Lah iku takdir kuwi iso berubah. Makane temriku nggih wis rasah babagan takdir iku ya wis takdire menungso wis ngene iki wis manut wae. Rasa iri. Rasa iri karo kanca kadang kan ngoten, banding-bandingno karo kanca. Kae menak uripe ngene lho. Aku sering kandha bola-bali. Wong drengki iku termasuk orang yang di situ SDM rendah. Kecuali 2 perkara iku lho nggih. Perkara ilmu sing temriku niku enek wong nggih. Dadi wong drengki babagan bondo apa meneh. Wong drengki utawa wong iri babagan bondo iku asline apa menandakan bahwa SDM dia itu rendah. Lho kok iso, Pak? Iya. Lah wong drengki iku kula sering kandha bola-bali. Ade drengki karo tangga, iri karo tangga. Kono duwe mobil, kono duwe ngene wiri, loworo atine mbedhog wegel sing diireni panggah nyantuy. Adewe iri get-getan ketika kono lewat numpak mobil awake dhewe mbedhog wegel ning ati, kono sing numpak mobil panggah ngebel din monggo. Lah, makane wong iri wis dimendah. Padha karo wong iri ku ibarate manah tapi manah kenek ning awake dhewe. Padha karo wong mecah kaca, kacane jeprete ning awake dhewe. Padha karo wong dolanan plintengan, plintengane watune ora parane rono tapi parane ning awake dhewe. Lha iku wong iri. Makane wong iri iku bagi kula iso wong SDM rendah. Kok iso iri yo? Kan aneh to nggih. Sing iri kene ora duwe nikmat, pamane misal gak duwe nikmat, marino iri pisan, ati mbedegel pisan, sing diireni panggah nyantai. Mosok wong nek kono pengen gawe lara awake dhewe, kan berarti SDM-nya rendah. Ane temriku wis babagan takdir ngoten niku. Wis pokok sampean kok
aku berarti sik betah mondok, oh berarti aku ada kesempatan kali. Makanya aku sering kondo bola-bali nek sik gelem mondok, sik gelem ngaji, terus insyaallah berarti ada kesempatan. Tapi nek wis ora gelem jelalah ora betah apa berarti ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceritane wis bar wis katam. Lah iku ndek kono ya jelek kono iku jelalah. Lho sampeyan delok to. Wong-wong sing temen iku jelalah dikersakno. Contoh nyun sewu, koyo Romeo Hanan iki. Romeo Hanan iku wah babagan temen iku apa beliau iku pengen ya sing jelas ilmune payu. Wis wiridan ben amriye duwe ilmu sing akeh, duwe bondo sing akeh, tau terus. Alhamdulillah kan ya nyatane kan. Dijelalah ngoten niku. Padahal beliau niku ya wis putrane wong biasa, putrane wong biasa. Tapi jelalah makane dari kono iku. Masalah takdir iku wis ora usah iri karo takdir wong. Ora iri karo takdir wong. Ngapain iri ngono iku. Pun wallahu a'lam bishawab.